gendeng wong gendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa ngelabrak kowe ngelabrak kula ya ora gelem tak bondo tang wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan kowe lampuh tenan sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso njoro langit ayo sing dadi nyatane yo lho ngopo iki lho sampean ajeng napa nugel gulumu enyo penak ta kula ora tak dadak kokean halo apa antil pisan gletak malah gambaran kisinan sing dadi nyatane teng peperangan iku ora butuhke wong joget teng peperangan iku ora butuhke wong bengak-bengok sing dibutuhke kekendelan kewanen yo lho ngoten wae kendel tenan ta iki wedi marep po yo saka mburi kena bebas ajeng nyuduk kena ajeng nyabet pedang kena ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena nggo. Lho ngenten iki wong perang iku bacut kendel wani mati. Yo. Lho mbane ayo. Guajul pisan prata luntune apa ora isin. Heeh, ha iso. Ayo ya, aku yo kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang yo wani kendel. Ayo dadi nyatane. Yo, ayo. Oh. Di marep pamungkur ora masalah yo, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Yo. Lho, mburi wae piye, nya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ha iya iki ya kendel lho, nya. Ayo. Ayo. Kaya kula, nya. Iya, nya. Wani wae isih. Ayo. Areng apa? Mburi wae piye, nya. Mburi ya mburi, nya. Isih. Santai. Oh, tit. Terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian ubah gamlane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Ya, wah, dusana kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kok sampean iso mecah sirah kula. Heh. Ping pira? Manut sampean. Pindo ya pindo, ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Yo, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sih? Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Anak ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuwi ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk ngapa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae digdaya. Aku ora wedi karo adidayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngen anu ngandhakke kekuatan kadigdayan. Nonsens. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora terdas gegaman, arene bendone diase. Ora ana wong saiki ora terdas gegaman iki. Wong saiki iki kulit empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Samange nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa, tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedinae sambate ngaruwara. Kon mlaku wae ora gelem. Ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono ae. Yo numpak motor wae. Yo ngempit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba. Bathara Guru ae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, panjen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis nggaweke teh.
Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning. Lah ku nyimpen 7 taunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong, aku wedi karo Dewa. Ora sampe melu-melu, tanganmu cekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora aku. Sawangen Kurawa segelaris papan bakal sak biantu karo Bapa Penembahan Duna. Apa mbono kira aku wedi, ha? Blas ora ana wedine aku. Nemeng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngaret-aret Begawan Dunae pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah. Dipangan umpanku karo kowe Karto Mondol. Karto Mar Karto Marmo. Arep ngopo wae? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali saiki ora bali. Bali nawis untuk keterangan karo Begawan Dunae ora entuk keterangan saka Begawan Dunae. Tau nono Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendara tangan ing Kartomarmu panggah tayani dening ati.